Golek dhewe kok. Kok ini bangkrut terus nang kowe. Iya bangkrut dhewe dino satu rene. Ayo. Ini ya. Kayak ambil kamu. Nih, lewat sini, belakang sini. Taruh dalam lagi ya. Enggak lagi dari sini sih. Oke kali diambil. Kan ngeter nama. Betul ngono wae tadi. Udah telu jane duwe. Iya, nomor malah gede.